Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel kami Kitab Itu. Masih di rumahnya Kusmaji, teman-teman. Ini memperlihatkan koleksi Aglonema ya, yang keren juga warnanya. Cukup menarik juga ya. Niki pinten niki? Ayo. Yang 100 niki. Lah niki. Ah, nek ngene-ngene iki ya wis. Kowe iki kan karepe tak babokan. Kok sing iki lho kok. Kok iso dibulu ati-ati. Pinten niki? Wah. Mini iki 700 ya. 700. Heeh. Iki kok tambah api. Wong iki tak gembles terus. Pik kan? Iya. Iki reta jaman iki. Reta jaman. Ya iki lho wis seje kodonge. Iki wis tak blaster iki. Niki napa namine? Reta jaman iki karo. Oh, sami. Reta jaman karo. Nggih. Niki le cari bisa mutasi cari. Oke, yang belum subscribe jangan lupa subscribe. Like dan komen yang sudah subscribe, terima kasih. Buat kalian semua, semoga diberi kesehatan dan kelancaran kerjanya. Sekian, selamat datang.